lampah nyodening patih Pujangga Anom ya kang sinebut Bujanggana sumodiyane kayen arsa nderekaken utusanipun Prabu Rajakrana Sewandana Bijil saking kutha Bantarangen tumuju wonten ing Praja Kediri sampelu badhe nglampar kusumaning ayu Dewi saka langit atmatanipun Prabu Kertanegara lampah nyodening patih Bujanggana utusanipun Prabu Rajakrana Sewandana kang katingal mandheg payung Gusti Patih kula nderek Gusti Patih kula sumanggaken sinuwun boten kata lupen tidak iro patih Pujangga Anom kaderet dening Temenggung Anom Yudha tepi saking kutha Bantarangen tumuju Praja ing Kediri nglampar kusumaning ayu Dewi saka langit kang katingal mandheg payung Lomantel-mantel sakawis sangilanken rasa sisayah sinambi gegojekan sarana tetembangan ompai dening para senopatih saking kutha Bantarangen kebacut ya
Yo, yo. Yo. Ayo le. Eka. Wayai kriyanane. Ingkang kathah para kayan raja saking negeri para manca, para menteri, para bupati, nganti cacahe raja 1000 negara. Ingkang gandrung kayuyun kaliyan Kusumaneng Ayu Dewi saka langit. Mila Dewi saka langit gadhahi pateboyo. Sinten to kemawon ingkang saged gadhahi tontonan kang dereng kemelaring jagat raya. Menika mangke badhe pikantuk kaliyan Kusumaneng Ayu Dewi saka langit. Gusti Patih kula ingkang sowan Gusti Patih kula sepadaken Gusti Prabu. Menika nggambaraken Prabu Jagalana Sewardana. Raja kang Senti Mahabara Benubuti Mulaksana. Bebasan ora tegas. Bapak Palmi Pandhe sisaning Brita. Ingkang dasar raja kang jayeng Malukon. Raja kang dereng kagungan garwa. Tumuju wonten ing praja gedhe nglamar Kusumaneng Ayu jejuluk Dewi saka langit. Ayo ma. Ya. Ah.
ho aho jos ho aho cerit ho aho Maningong gambaraken dening para senopati saking kutha Bandaraken gambaraken Patih Bujangganong. Patih Bujangganong Raga Samboyo putra. Alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet watoning slamet yer. Engko mulih liwat sego sing anget yer. Tanjak kengkir bocah bagus. Ganongan tuwek ananging sik penak. Yo. Wis tak penak, tagah penak. Najan tak tau nyak magah penak. Cepot nih kok. Ora lho. Kandhani kok magah penak wis to yo. On. Iya. Oh, Keripik gedang keripik telo saiki edang neng katoning padha rata nggih. Ayo le. Oh ah. Oh. Oh.
Gusti Patih Gusti Patih ingkang rikala semanten Prabu Joglono Sewanggono gadhahi arah-aran saking kutha Bantaran kang jumudal wonten ing kutha Rajagedhi ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun kang sami nitih turangga ingkang dipun mandhegani dening Prabu Joglono Sewanggono Raja kang jayeng palukon ayo latala yang ngono wow lo apa-apa trayogan nang tuwek sabar. Lah biyen ra ngono biyen ya dedaya saiki mundak tuwek ya sedudo. On. Loh, lah iya. On. Saya isi saya dikluk Pak. Oh, was. Ayo le. Ayo ngono. Ayo tokno kok dadi kadedayamu ger. Persiapan. Yo, 100.000. Ayo ngono. Oh. Lo. La dala. Iya. Oh, ayo tepuk tangannya mana? Oh, was. Enak, gurih kok. Ya. Oh, ayo le. Oh, ayo mak. Oh, ayo tepuk tangannya mana? Persiapan. Kok so anteng-antengan to wong papat kuwi? Pripun? Wah. Empuk kebacot lha nyapa kok mudhuk. Nek mudhuk malah oleh oke ngono maksude. Gilbin kok buayu Gilbin. Lah yo diwarai pake lho mong pake medhuk malah dhek malah medhuk. Piye? Oh iya sabar. Lewe nyapa muduk koneng dhuwur malah muduk iki lho. Tak gantongi awakmu wis oleh Bagong? Ora oleh. Tangan kanan di atas. Tangan kiri di atas. Dua-duanya. Mic-nya taruh. Pak Bayu derek. Ngono derek ambekane pedhot iki lho. Dik mudai. Pak. Sing muda kok ambekane entek iki lho. Dan Komandan, pun mboten sah.
anu iman-iman ngalih pajak ganong los. Bapak, Wong Bu, aku Nami mau kula. kok bocoran. Wong penyanyi sawarane iya. nami kula Mas Pupu Kresnanto Prabowo ki dalem nganjuk. Kok Pupu Prabowo nyapa? Masa KTP-mu nganjuk? Nganjuk, Bos. Asli. Jenenge asli tok Pupu. Pupu Kresnanto Prabowo. Lah kok mbok akeh asli. Tasih seduluran kare Bapak Prabowo. Kula dereng, Pak. Malah memang lek muni jenengmu. Maksudmu apa perkenalan urung ngono? Perkenalan Iya iya kok menawa baki ku dhewe atasine langsung 300-an nggih ta. Iya. Iya langsung ya. Kok Mbak Prigel Ya. ben gak kebagian. Lah maksudnya piye? Yo kintene ganoan sik. Ya maneman Larang. Lah iya maneman. Larang koyo ya awakmu ya larang kok Kowe aja ngentahi bojoku nomor 3. Larang-larang kok harum namanya, ngono lho. Aku ora ngelok Ibu Kartini aslinya jenenge sapa, Bu? Jeneng iki. Heeh. kok iso harum. Nyapa to kok Mbak Prigel. Ibu Kartini ku aslinya jenenge sapa? Jenenge Sapa? harum namanya. Kok iso? Lek kok gak iso? Ibu Kartini kok harum iki lho. Aslinya jenenge Harum. Lah piye? Gak iso. Nyanyo. Ibu kita Kartini putri sejati Terus putri Indonesia. piye? Harum namanya. Lah, piye? Ibu Kartini jeneng asline Harum. harum namanya. Kuwi lho, Kenapa Mbak, kok? harum. Gandani kok. Kuwi gak ebo pahlawan jenenge gonta ganti lho. Aslinya jenenge kuwi kok. Ayo Ayo lanjut. Ayo, Persiapan. persiapan. komandan Yo. wis siap. Gua Prigel gak itu apa-apa, gak apa-apa. Ya. Yoker, tanjak geger bocah bagus. Ayo le. Oh. Wah, dah salah. Piye? Kuwi emang sing nomor piro? Duduk aku. Duduk aku nomor loro. Nomor loro terakhir pokoknya. Ini lho. Suarane kalem ngono sapa to jeneng? Betul. Ndas Nomor loro terakhir. Kamera akeh ya aku nomor 1 ya koyo Kita ndelok nomor sikilan loro gajah. terakhir. Sikilan gajah kaya inul gitu. Ini. Masa ndas gua Barepe lah aku kek. kamera akeh ya aku nomor 1 ya, Kang. Gak iso, balik. Kalem ya, gak kalem. Apa lah? Kalem ya. Sikile bas, sikile bayu, sikile bayu. Sikile bayu akeh pun tau. Bayu loro ya, bayu Yo. loro ya. Sitoe cedera wayang anyar. Mas No, Bayu Mas No. Rono. Heeh, Marayo ngereok kayu ini iki lho. Piye ayo persiapan ditoto sik ke. Wis. Ayo, tanjak geger bocah bagus. On, dah. Ayo ngono. On. Jaga. Bu. Lah Bayu uga nggih, Bu. Bayu kok Bu. pernah Bayu Pariono. Bayu Pariono. Wila sikil mak cedak beras kuningnya mlebu cangkem kowe. Lah memang ngoke mingkem. Bu, aku miyo. Bayu Urung. Ayo. Wah, merem mau dikek sing apik. Oke. Oh iya merem. Ya merem mingkem lho ya, cuma ngap. Mingkem. Nah, nek diceluk, Merem, gak usah nyawang. nek diceluk ra usah semaur. Oke. Nah, merem. Ya, Wes dang, merem marut mingkem. Seto, wi wong iki menungso apa kata-kata. Ora maksudnya diwehi ancang-ancang ngono lho. Merem Bu. Merem ya. Bu. Wes aja cepet genjot. Ora Jarno. aman. Ben merem ya wis dang. Kurang mundur kita ya. Rada mundur didik. Lah kono. Kono ae.
Madepe ku lho Ren, madepe rene. Dah, wes. Kebacut. Kuali gak ketok sing ngene gak ketok, madhep rono. Lah. Lho, piye to Mas, sik dipasne lho ben pas. Kan Junjung sing tenanan ta, Mbak? Wes tenanan, Bu. Rai kok keset ngene. Baleni neh. Sing apik kowe. Kuwi Pak kuwi Pak Bau. Mas dhewe, Bu. Ya kok tak kok diatur. Sing Pokoke apik, wis ya. auto sik. Kayak Pak Komandan niki prigel nggih. Merem lho ya. Anu Mas, iki Wonge kurang mulih bae kek. kurang rene, gak ketok sing kono mesakne. Walah Nah. kleru neh. Wes. Madepe rene lho, Kek, madepe rene lho, Didep Kek. rene, didep Madep rene. penonton. Didep rene, madep. Nah. Nah. Wes. Sing kono gak ketok. Sing ngarep gak ketok, Bu, sing ngarep. Wajahe ning kono wajahe. Piye to ki? Piye to, Bu? Diatur ro ngeleram kowe iki. Bu. Gak berdaya dia Isan. Kalau komandan ini tak nyawer dangan. Iki jenenge menungso dudu godir mau undang-anteng. Lah kan ben pas, Mas. Sampean pengen melok nyolot ngono, Mbak? Heeh. Melok nyolot. Iya. Aku di tengah-tengah gini. Heeh. Bar cacah gede sampean ya? Heeh. Ndani ora rasane mak. Wes, saiki kene ya, Bu. Mapano dhewe. Tak mapan dhewe. Mapan dhewe ya. Wes, Mapan dah. dhewe. Heeh. Iki cateng ngendangi ta. Ya sak penak-penakmu wis Dang, mapano dhewe. Ya Wis, sik. terserah. Prigel tak totok. Bu, prigel kari dhewe Bu penak. Bar cacah. Ya, prigel kok pegang kari dhewe. Heeh. Iki tak totone. Oke, Bos. Dek. Tangane lho. Notoe tangane mau gandeng gak apa aja mau angkat. Kapok gak leh. Ora leh. Yo gandenge. Tangane Iki Bu. lho tangane. Temanten kekalih tumuju wonten ing sanggar palenggahan Rama Ibu kula nyuwun donga pangestu. Biyung. Rama biyung kula nyuwun donga pangestu Rama. Rama nyuwun pandungane Rama. Op. Sinten? Lah Kok iki nangis ngapa piye to? nangis? Kok dadi mantan kok nangis lho. Lah kowe kok urung sugeng mertua kok nangis. Sing wedok ayu sing lanang epilepsi. Ora Mas. Oh gak, Mas. kuwi nangisé krana ngono lho paling Kek. Ora ngono nek terus manteni ya nangis ning mertua gak tepuk. Mergo nempet aku nangis. Nyapa? Gak iso kelaksanan. Alah. Bu, iki ya Cuma umpama. nang. Iki umpama. Lah lho, mencari umpama pokoke rasane tenanan tebal. Ora tak gayo lisan. Awakmu ngrabi prigel gak mungkin, Bu. Ngono. Ora mungkin. Ora mungkin terakhir bawar cebol gak yo lintang. Lah iya. Lah cebol lek wis. Lah. Ya tak teng ayo. Ora ngono Mas. Pripun, Mbak? Wong-wong kae mesti batin ngene. Umpama awake dhewe dadi mantan ya Mas ya. Mbak Ya, Prigel. Mbak Prigel kok nyangkeng kiri ngono. Oh, ngono. Weh, aku kaya Lah kire wong ngadeg. Lah kire ning isor melet to. kene buldog. Buldog kan iso ngadeg barang. Ayo Mas Ateng ya, Yo. gajah bekel ya. Gak Iya. bisa dhewe ya. Harimau nang. Aku mencolot. Ora. Ping dhuwurmu. Turu ae. Ya wis dhisik aku tak ngeri dhewe. Ya, yang anu ya. Gak iso Mas, anak jari Gak kena, aku ge jare Mas, gak iso. Lah wong jare kon mencolot. mbok lompat ki lho. Lato-latone pas sing mburi Mas Ari, Pak cetak. Pas Mbak, jinjet ora sikile sing melangkah dhisik. Lah piye? Tangane dikek ning ngarep, Eh? ndase iki mlungker ning ngarep mak glubuk. Oh iya. Ora iya. ngono lho, Mbak. Oh iya, oke, sorry. Ya, Ini sing mburi nyambut ndok. Lah kok ngene pas ndok iki lho. yang pas ndok to Mas. Alah paku pepines iki ya macep. Dang. Iso aku, iso. Tangannya dhisik ya Mas. Oh, tangane sik. Ya. Enek. Ya. Terus Sirah. Sirahe maju. Sirah bahasa Jawa apa? sirahku maju. Oh, sirah Kepala, maju. kepala. Nah, bune silet. Pok. Mas,
Jane pernah mbah apa pito sesuk jadi gawe Bu, barang mbah itu Jan, kok. Banget terus jalan. Bum, atraksi. Iki aku silet kedambu, Mbak Rika. Ah, yes. Mbak, Aku langsung ae. Tepuk tangannya, Pak. Iya, iki lho. Lah iki silet kedambu, Mbak Rika. Das. Biasanya bojoku Langsung ae, langsung. Tangannya langsung sirak. Aja ngambu sini teh, pupuk. Wis kita terus ning kok Gak, bar gak. malah bangga dendam ning Mau mambu. Nah, wis saiki ayo Lah apa kepentingan mereka kok. yang berhubung? Ya, kepentingan ya. Wis, Ayo. wis. Ya. Mas Pupuk. Dalem, Mbak. Alhamdulillah sonten menika awake dhewe raga Samboya Putra. Aku tukang buat naik wis. Inggih. Wonten dalemipun itu dalam namanya? acara tasyakuran Bapak Amang pribadi nggih leres nggih. Alhamdulillah ditungake ya Mas. Ditungake, Mbak Rika. Tuku roti ning Kediri. Cakep. Bapak Amang pribadi mugi-mugi lancar rezeki. Masuk. Lah, Iki lho. tuku roti ning Batu. Asik, iki cakep iki. Bapak Amang pribadi mugi-mugi sehat selalu. Gila, iki lho bagus La, la, sekali. la, la, la. Iki aku makan parian sik gak iso iki aku sikan. Utekku sik bundel iki Mbak Betul ya. Ya utekmu ra mok gawa. Gak tak gawa, nak gawa kok terentek. Tuku roti cacahe 3. Inggih Mbak Prige. Bapak Amang pribadi niki pupuk nyuwun sangu. Nggih 500 Dito. mawon, Pak. Mbak, 500 kemawon. Mbak. Nggih, nggih. Lah niki Wonge, lho. wonge ndi to wonge jane? Wonge sing Menika. ganteng, Bu. Nah, Wong ndak Ndi? tuwek ta. Wis ora tak kiremene Bu lek wong kuwi. sing ndi ta Mas? Aku duwe karo Mbak pokoknya jempol Aku dhewe ya ora. Lah kan Mang wis. Wah, wis sing ganteng dhewe kae lah. Kalau Kang Budi. Kae lho. Tapi ini kok sing Sing brengose kandel nika. Nggih, nggih. sak sandinge sandinge. Oh sandinge. Janjian nang brengose nang jagang Vespa lho, Mbak. Jogang pespamu iki. Arek kok samane mang 5 juta. Kaya Heeh. gapura kecamatan kok. Lagi lah. Nggih, Dadi Pak lagi Amang lah. pribadi nyuwun sewu mbok pilih panjenengan mboten keberatan ya Mas. Nggih, Mbak Prigel, harus Iki niku. diaturi tindak Monggo, panggung. tindak panggung, Bapak. Setuju nggih? Setuju banget. Alhamdulillah. Ayo daku. Pak Amang pribadi dan juga istri. Nggih. Pripun? Monggo Bapak. Nggih. Oh, Monggo kali ibune anu. Bu Susi. Istrinya ndak ikut. Oh iya. Bu Susi. Saya yang jadi istrimu hari ini ya Pak. Bapak Anam sinten Mbak Prigel? Amang pribadi. Anam pribadi. Anam. Kan engko duwite karo Mbak Prigel. Mergo ibuke tak sik teng griya. Oh, nggih. Monggo Bapak Sementara Anam. saya yang jadi istrinya Bapak Pak Amang. Anam monggo. Monggo Pak Amang. Oke. Ya. Anam. Monggo mriki. Nyanyi kali Mbak Prigel. Bapak Enggal mriki. Monggo nyanyi. Pak, Bapak Amang. Kali Pak. supaya trop nggih. Nggih, menika saking beliau Bapak anak pribadi. Bapak Ya Anam pribadi. Allah. Nggih. Bapak Pajak wis. datang mriki. Kalih Mbak Prigel. Ya. Terima kasih Pak Amang. Semoga Iya, jenengan iya. sehat selalu nggih.